Yo betul dijogo. Ora apa-apa Mbah Wadak. Iki yo dan jaga ketinggian iki. Mbah Wadak. Abang baik. Anternya Mas Tijo. Ora apa-apa. Luwek ae iki tenan bawah jauh. Panjenengan tiga. Iya to, oleh. Ya anak pilih ya. Lah pecute iki, Mbah. Pecute arep sik dhisik pecute. Ceket Pak Wari. Iki dhisik diambil arep sik dihabisi dulu. Ditene sik. Halo Mas Kimo. Iki dari bakul motor iki teko Jawa dari bakul motor. Yo Mas Jarwo. Pintu panggungnya diamankan untuk naik satu-satu.